Eh paruh bedane soto karo siti. Ya rono, Pak. Apa? Nek nak soto ya soto, nak siti iki sing gawe soto. Ah, ra iso. Lah nyapa? Salah. Lah soto iki panganan, lah siti iki jeneng wong. Wis umum. Lah apa to, Pak? Nek soto kuwi mihune putih. Nek nak siti, Pak. Siti ya beda to karo soto, goblok kepreceli. Maksudnya goblok men ta ora mudeng blas iki lho. Maksudnya piye to, Pak? Soto. Soto. Mihune putih. Putih. Nak siti, Pak. Lho apa beda to karo soto? Lah iya. Soto imune putih cel ra dirungokne nek siti iki lho. Lah iya apa? Beda karo soto. Wis diomongi ra jelas-jelas sih kamu. Kasihan deh. Seto, aku ki yo ndak genah lho Mas. Mas Pertil yo ndak genah, aku yo ndak genah. Nek soto niku mihune putih. Lah iya lek siti. Sing roh ya bojone kok iso. Oh, kowe iki kocelok omonganmu wis sisae. Kowe kocelok kok kurang tau roh. Ora tau roh kok diomong-omongne kok saiki apa bedane manten anyar karo bal-balan. Ya beda, manten anyar iki pernikahan adat, bal-balan olahraga kok. Oh, ya beda goblok gitu iki. Goblok. Bal-balan iki olahraga, sepak bola, tapi manten anyar iki pernikahan adat iki lho. Utuk cewengah kowe iki. Wah, blok kowe. Ya yo ora sambat tambah-tambah cungoh goblok. Lah aku lah aku mbok ngonokne ya jawab lho. Ya jan apa marbet? Aku mbok bicane bal-balan karo manten anyar. Apa? Yo lek manten anyar ki yo ngene iki mau rasake kebagi. Walah lah, tutup Pak. Bal-balan ki olah ra. Pak Eko ki ngono kuwi ya. Wani pra. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Piye njajal nang apa bedane bal-balan karo manten anyar? Nah, bal-balan iki bali digiring. Klitik-klitik-klitik-klitik. Lah wis gol mlebu bleng akeh rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Lan manten anyar. Ya beda karo bal-balan to. Goblok kowe. Iya iya, ora rasa mbok tambah-tambahi ngono lho kok iso. Lah bal-balan iki bali digiring, Pak. Bali digiring. Dik. Lah wis gol mlebu pelung. Akhir rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Pamane bali gol. Deal. Hei. Ayo. Wis bar gole. Kuwi rangkul-rangkulan ambung-ambungan lak wis bar mlebu. Nah, lan nek manten anyar. Dadi kok goblok ya Yutai. Lah bal-balan iki balik dikiring se iya tak balik dikiring iya iya sampai dikulik gol ake ragu-ragulan ambung-ambungan kuih bal-balan anek manten anyar wah mulek kaya bener tiba-tiba soto karo Siti mau ya pulek kaya wapak eh jajan lagi Mbak Siti ki manten anyar besok Mbak Siti ki sesok esok lek adus sing dikosok edisi apa nih wah ayo apa timbang bal-balan karo soto jajal eh apa tangane masalahnya nyekel sabun alah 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 piye piye pak piye goblok melok pak Eko pak Eko ayo sesok Mbak Siti mantan anyar tangane sikil alah sikil apa wajah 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 masalahnya kan bar kena make up terus matane dikeceri sabun sabun karo masak ya matamu dhewe lha piye apa kok lek karo mata dikeceri sabun kan wajah wajah napa wis karo mir wis kapok katok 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 napa kowe wong loro iki kok mikir Siti adus iki nyapa pikiran awakmu dhewe iki mang adus apa urung ya mbok sing dikosoki tangane apa sikile apa dodone wis sak karepe Mbak Siti dhewe yute goblok mangsa gua mikir manten anyar saya tak bedai iya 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 ini nek kabeh do sepi neng jero kamar wong loro ewa apa ayo buka kado ah salah orang nek sing kaya ganti baju salah sabunan salah neng kamar kok sabun salah nyapa delok bal-balan salah apa ya ya alah nyapa mikir manten anyar turun dagel penak oh iya manten anyar apa? Manten anyar ayo entar wis bal mlebu ning kamar terus metu nyapa ya Jali iso oh bener apa enak men jawab ana apa enak anu ta aku sing ngangel to sing ngangel sing ngangel aku sing goblok aku kok goblok ayo ingin terus ke orang satu tak mah mah terus neng dina masih tentang manten anyar mah gak iso eh gak iso iya pokoknya kudu apa mantan... bedanya manten anyar karo biliat wah goblok kowe iki wong mbok jawab oh iya urung ta apa bedanya manten anyar karo biliat nyapa lah mikirnya biliat ndak glepena jawaben apa pak apa nek soto biliat ya iki permainane iya iya pak neng dhuwur meja iya iya bali disodok tel
bali sing mlebu setike ning jaba. Lah mantan anyar? Beda Pak karo biliat. Walah. Anu. Iya to, Pak. Pak kok ki ngono. Nek biliat ya tak jelasne, biliat iki ning nggo meja. Bali sing disodok, bali mlebu setike ning jaba. Nak mantan anyar, Pak. Kuwi ketoke sak setike kowe tut mlebu wae. Lah. Ya cok cengelmu tenan ke rumah sakit mlebu digawa ning kamar lho dhek disinggahne kan kesel bar dolanan biliar didongakne Pak. Goblok kok percaya. Lah omong apa? Didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ndang diparingi momongan soleh lan soleha. Ibaratnya kaya kembang mawar. Mawar tegese mawaddah dan warahmah. Lah kuwi lho Pak. Kenongo. Kenongo. Kena kanggo ndedonga para kabeh warga supaya rumah tanggane ayem tentrem. Kembang kantil tansah kumantil kantil jroning ati rino kelawan pengi telek-telekan alah-alah kok iso piye Pak meneh kuwi Pak berarti kabeh kembang niku termasuk pralap pralam pito tapi pralambang kagem temanten kuwi iki jane nyekeli ngono iki ya putole heh oh lah iya nyapo lah kuwi ngene nek bareng jangkrik tenan nek kler-kler ngono matuak mboten-mboten penabuk pancane sepunten lho Bos nggih Mas Persi nggih mboten napa-napa lek melati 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 menika tegese milang-miling jroning ati. Wis ketemu pilihane akhirnya wis dadi jatuh kramane utawa wis dadi jodhone. Wis dadi siji aja nganti milang-miling maneh. Lah, lek wis oleh siji kudu yo siji tok. Ora entuk mengame ngoliane. Kala mangsa lek nek wong loro bareng ngene pripun? Lho, nek mule kepepet terus ne, Bos. Ya ora ngono. Ora kena kowe iki marai conto elek kowe iki. Lho, conto ya nek sing elek nek sing ora lho Pak, aja nyontone apik tok. Contone ana sing ora sing elek bareng dicontoni dadi ben ngerti. Oh kuwi lho kleng sing kleru. Ben iso bedane antarane bener karo salah, apik karo ora. Upama ngene iki Mas sapa kuwi jenenge Mahmud. So Mahmud sapa to? Mas Wahyudi. Wahyudi. Wahyudi ngene iki lho wis dikake kepercayaane mbake. Upama nek dolan sak dolane kudu ngomong. Pemene sir ning pasar burung ya ngomong. Ora terus celang-celing akhire ilang ning dindi. Mune kudu ngomong Pak. Pamit karo sing wedok ya. Pamit karo sing wedok ati-ati Pak. Engko lek sampe sing wedok minggat jajali. Apa enak? Enak ning wayang kene mah ya Pak ya. Enak mune kene minggat Pak lho. Bingung tenan wong lanang lek ditinggal minggat wong wedok. Oh, yang kudu cerita to, Gil. Lah, kula niku remen kalih wayangan jenengan lho Pak. Oh iya. Percil fasine dalang lho percil niku. Lah aku percil niki dalang kependem. Bongko wae piye tak tapuk lambemu tenan kowe. Tegese dalang kependemi suwi ra tau tanggapan ngono lho suwi saking suwi. Lho mboten purun, wis pirang-pirangane wong calang kula wis enggak iso aku rasa jejeg sing ben jejeg Pak Eko ae. Lah akhire terus jenengan ngono lho sing angsal. Iya ya matur suwun. Berarti saka lunturanmu berarti. Sing ngomong sapa tak tapukane cangkeme wong nah ya pon. Kowe wong warpe golek ecep karo sido. Angsalmu kowe. Ah kuwi songan-songane kaya danyangan. Nggih.